Pokoknya kalau mboten terima perkara niki, kalau ya orang terima. Hei, tak kandani. Kowe tak kandani do iso ora. Hmm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki ping batur-batur kok delangap-delangap. Ucapmu ning Kedhaton Negara Ngamarta. Uwar Kudara ki arep kaya ngopo kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau naune-uneke. Tru. Hmm. Padha loro mungsuh saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werku Dara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Loh. Ratu Valentine. Aku kuwi ping kuwi awake kuwi. Mengko ora us kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu kepareng Ambabarana dhateng rayi Ngamarta. Yayi, wonten timbalan. Mugi andadosna ing kawuningan. Sampun wonten tigang candra tang lengane nggo dinten sak mangke menika. Negari Ndorowati kados nampi melak ing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi pegebluk. Ingkang tumanduk dhateng para kawula sak negari ing Ndorowati kathah sangganing para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula ambudi daya mripadhang lelampan projing Ndoroka. Srana ngrawaken para brahmana winase sewa sugata miyang para nimbuna supados nambak rengkaning praja ing parandening katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli nglampahi salin arite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata dewa paring dawuh. Negari Ndorowati saged waluya nrimo temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Ndorowati yayi. Nuwun sewu Yayi Aji. Mboten nopo badhe arep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Prabu Kresna babar pisan mboten. Nanging sanget mboten nginten wanci enjing. Yayi Prabu Kresna sampun keparang rawuh wonten negari Mandura, sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula tanjihaken menapa to sababipun dene Yayi Kresna gadhahi sloga ing kados mekaten. Terwaca aturipun kadang kula ing Ndorowati. Malah sowanipun wonten negari Mandura anganti dhateng Raka ing Mandura minangka dadi saksi tama anggenipun badhe aturipun Yayi Prabu Konjuk Paduka Yayi Samyaji. Mila boten nama kula badhe ngetingal-ngetingal kelebetanipun Yayi Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi peweteng Kresna ingkang saged madhangaken. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila suruh sangat panyuwunipun ing Raka Ndorowati. Panyuwunipun kadang kula ing Ndoroka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan. Jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndorowati namung semanteno. Gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet Werku Dara Janaka tuwin kembar. Mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi. Yayi Prabu tumunten kadang wa kadang paduka ingkang sekawan Werku Dara Dimas mesti ora usah dadak nganggu angambali pengendikaning Koko Prabu Ndorowati siadi wis midhanget dhewe moro gage matula munggo penemune Yayi Sena kepiye yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Projing Ndorowati. Aku ora bakal wegah. Mula kaki dawono, aku mbok dawi munggah gunung medun jurak yen perlu jegur segoro. Aku ora bakal silak watun dadi sarana waluyaning Projing Ndorowati. Koko Prabu, bebasanipun ingkang rayi kadawan manjing tumangan, kula mboten badhe silak watun dados sarana. Anggenipun Koko Prabu Ndorowati saged amadhangaken negari Ndoroka, Koko Prabu, yayi nak kula kepiye? Iki Koko Prabu. Nadan paribasan kula kadawan beto barang ing ngawrat mlampahi ing tebih. Kula mboten badhe selak. Namung mastuti dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngamarta. Yayi Sedewa, kepiye munggo penemune siadi? Kula nyuwun pangapunten. Menawi dipun parangaken radi majeng anggen kula ngabdi antara ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu, ndak keparengake Dimas kadangku wragil. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesongko nalindra pekmarwa sing sang katriku mulung
Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurta kura rek kagiri kiri Ronanggono magawya gelari rawang-wang. Yai Ragil si Adi Darbiatur apa moro matur marang pun kakang nun inggih nun amek pasang Kalimantan itu lebih nengi lo duni demawang nawang tuang Prabu terlepatipun ingkang rayang dipun ngunjuk kersa paduka Kanjeng Koko Prabu diagung pangaksami iya ya Dimas ora dadi ngopo luwun mampunten Koko Prabu menawi sangganing para kadang menawi sangganing para sepuh kadang kula sepuh kakang panenggak panengah tuwin kadang kula kang masna kula sarujuk babakan pustaka Jamus Lima Sada Bathi Kabaya wonten negari Ndorowati namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi ragil nggadahi pemanggih ingkang sanes penemune Dimas Sedewa kepiye kula nyuwun mapunten ngengingi babakan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menika estunipun mboten pusakanipun para Pandhawa piyambak menika mboten namung pustaka Jamus Lima Sada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta Koko Prabu mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecelan pustaka Jamus Lima Sada tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik menawi ngantos pustaka Jamus Lima Sada menika kala wau koncak saking negari Ngamarta tumunten kak asta dening Koko Prabu Ndorowati menapa inggih boten badhe kapitunan sangganing para Pandhawa medhaing para kawula Sedewa kula wonten paring dawuh yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada ndak kira pantes sira matur ingkang kaya mengkono nanging elingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndorowati paribasan sesembahaning para Pandhawa Pandhawa kuwi ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Koko Prabu Ndorowati nanging kena ngapa lah kok dadi atur mumu kaya mengkono kula nuwun mapunten ingkang nggadahi kewajiban tumrap pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika nadyan menika Koko Prabu Ndorowati kula nuwun sewu kula pitados Koko Prabu Ndorowati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak kados dene kadang werda ingkang sinembah sembah sinunggi sunggi wonten negari Ngamarta namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Koko Prabu Ndorowati menika mboten kenging cawe-cawe Gusti Sedewa wonten dawuh aja ngawu gawar ngawur ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadang mutuwa mula yen matur iki ditata digelar digulung aja nganti natoni marang atine liyan kula nuwun mapunten Koko Prabu atur kula menika adhedhasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng penggalipun Koko Prabu Ndorowati menika babar pisan mboten namung dapur kanthi pamadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncat menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta ning apa kira-kira kowe mentala nyumurupi marang kahanane negara Ndorowati mongko kahanane negara Ndorowati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati yen waluyaning projek Ndorowati iki mung nganggo pustaka Jamus Lima Sada apa kowe awel grundel maring akeh ngambil pustaka Jamus Lima Sada kula nuwun sewu ingkang dados nalindra wonten negari Ndorowati menika Koko Prabu Kresna mongko pustaka Jamus Lima Sada menika ing kagungan para Pandhawa kula nuwun sewu lho Koko Prabu nalindra menika benten kalian para kawula nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhake nalindra nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula kula nuwun pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu nganten menika menapa pantes menapa sampun netepi dhateng dharmaning ratu tuan kewajibaning ratu wilatala wah malah nyerweteh guna mamu wangune pancen kowe sengaja gondali pustaka Jamus Lima Sada mboten perkawis sengaja namung kula ngemotaken dateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka Jamus Lima Sada menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta wah Sedewa wonten dawuh ya piramaning Pandhawa sing pinter kuwi kowe ning dadi wong pinter aja go minteri dadi wong pinter omong aja seneng kojak aja seneng peparah
mengko mundak kualik kahanane. Nadyan dikaya ngapa Kresna kuwi kadangku tuwa. Yen nganti kowe wani mancai rembugi Kresna kakangku, padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madangake. Kabeh mau kudu mbok petung. Ora watut dilangkap-dilangkap derwili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka Jamus Klimasada digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Sedewa. Lho nyuwun mampun ten Mas. Kula mboten nang kepengin dados klilipe kadang-kadang kula werda menika mboten babar pisan mboten namung. Estunipun kula nuwun sewu, kadang kula sepuh menika racak-racakipun supe menawi adu abenajeng kalian tiang yang sampun labuh dhateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebeting penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya? Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin mboten tawa. Pandhawa menika mboten nyuwun. Nanging ingkang nyaketi kalian para Pandhawa menika nata Ndarawati. Dadi upama nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika, kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. He, Sewu, wonten dawuh. Lah aku malah saya dadi nranyak sak nduring tenggau ucapmu. Nadyan pancen bener kaya mengkono, nanging mestine Punta Dewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecikaning liyan, ora sak karepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nyuwun mapunten, nyuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa mboten menapa-menapa nyatanipun kula kon gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedaya. Wonten dawuh. Ora sak kakehan guna tanpa guna. Kowe wis morek-morek raine wong tuwa ingkang ora bakal ilang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Nggih, kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka Jamus Klimasada iki? Asta dening Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Ayu wangsulan. Iya, nyuwun mapunten. Menawi pustaka Jamus Klimasada dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Oh, ora mathuk. Mboten. Monggo Puntadewa kakangku aku jlamprung lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih, kula nyuwun mapunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Iya, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pangapunten mari pangsa kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Sedewa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo kadang redha kaya dapurmu. Iya, nyuwun pangapunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken dateng kadang redha. Ora butuh mbelingake. Ya minggat ora. Ora mingga dodok kang sak candhal uncalke jowo. Nggih, nyuwun pamit Kakang Prabu, kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Mandalong tata trap silanira. Ngaco maken astanira kalih. Astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto ndika magawe obronto malah gawe kaget sak penggering Koko Prabu iki sowan ngabiyantara apa ana kawan Petruk kelawan Bagong
ono wigati apa? Ora kake timbal ono. Wigatine apa? Ono kawan padha sowan. Ya panjen sowane becik bareng kakangku kudu mlung wibawa Laksana. Nah yen sowane Petruk apa dene Bagong sing bakal gawe geger dielingake yen to iki nek kedaton. Iya ya Dimas. Prayoga nunggon mulunggu. Ya wis ora kurang prayoga. Pono kawan Petruk padha rarjo sak praptaniro pono kawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula mun jatuh nesuk Maduka Sanata, kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung pono kawan. Mila kiranging tata krami, kiranging ngunggah-ungguh kula nyuwun pangapunten. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana, kula pun dienggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Prayoga nonggon mulunggu sampun boten kirang prayogi. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala. Inggih Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok umepe klambi. Niki teno panas kono, Truk. Iya. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan Petruk padha rarjo sak praptamu. Sinuwun mandura. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nunggih sangat anggen kawidadosaken jimat. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggem apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula, najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa, kowe pono kawaning para Pandhawa. Kawula kowe do nulat karo cacakaning pono kawan, ora sak penakmu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe iki lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki po. Lho lho lho. Kose to iki ki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kentang kimpul ing lelakon pojok pleret teng kanan kok. Muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ing apa? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti sing ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati dunake sak penake dhewe ora. Ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranatane praja. Wis ngerti. Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa ki aku ora klamben, ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun, piye Bagong? Nyuwun ngapunten kula mboten naik klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datuloyo. Arep wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik. Kepengen nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datuloyo sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Truk. Ngono kuwi kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora sang ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin ora usah kondo karo Bagong, ora usah ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang saon.
Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Podolarjo sapraptamu. Lujeng, Den, bekti kula kunjuk. Yo, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pengantaripun Ndara Werkudara wilujeng, bekti kula kunjuk. Yo. Petro Bagong Podolarjo. Pengantaripun Ndara Janaka wilujeng, bekti kula nggih, Den. Yo, Petro Bagong. Nun. Raharjo sapraptamu. Wilujeng, bekti kula kunjuk. Yo. Ingatasi Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajat iki dhuwur endi? Halo Gus, sampeyan tuh kene iki. Lah sampeyan kok nenggoni. Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi piro? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Kok ora bukasi nggian. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kemarin ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klopo. Apuran tah mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atmosa matur Sang Nata. Iya ya Petro ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuninga sinuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak loro. Lho. Bapakmu nandang rogo. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika, boten purun obah. Ming meneng mawon. Sentek ati kula, ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le. Aku iki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarahane bapak gedhe. Kan ra ora-orane kowe karo aku entuk warisan. Le, ndasmu dinglukne ra pecele kene kok. Anak kok kaya ngono ora. Wis gak matur. Bapak niku sakit. Oh, kula sebutan kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ale gareng kali Bagong niku nedeng melek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kali kula kali Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene, sinambi mundi Pustaka Jamus jimat lima sada. Bareng ngoten niku ngletak melih. Persis Mr. Bean ya. Kau ngerti Mr. Bean barang? Aku tuh TV ya. Waduh. Wes tuku TV. Wes karo kasih di apa? Kasih di player. VCD kok kasih di. Senen ilekmu kowe ku. Profesor di kaset kaset iki. Heeh, VCD. Heeh. Apik terus. Wah, tak nggo nyeteli film silat. Mulane betah neng omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sus. Ajar ora. Ngoten niku. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan kersanipun Sun Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon. Cekaos gambil mawon sedyanipun Petruk. Dinten iki sak bibaring masiwakan ndara kula Punta Dewa Werkudara Janaka nekula sedhiwa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun bapak, ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu. Selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten?
Imbanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha diaturi rawuh teng Karang Kademel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kademel. Kula anggap nek Pandhawa menika mboten ngerti males kabecikanipun bapak Semar pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh Petru wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midanget yen to bapakmu nandang ruga. Nggih. Lah iku bendina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula ra ora tau gelem. Wingi dhek pas kira ana aku lho, Tru. Ora tau nyedak kowe ra gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangeten kok, Gong. Niku lho sinipun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa tak atri rawuh teng Karang Kadempel. Petru dalem. Aja ngluputke aku ya Petru. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Mura gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep lima. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Nyen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten iki pripun, Gong? Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyareke jam pira? Ora paham ta iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Hah? Ora ana ning pasewakan. Lho. Ngene ndi? Iki lagi arep tak rembug, Le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa pepun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kalian para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Mergo Sedewa ngukui pustaka Jamus kelima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Ngapa ya, Tru? Menengo-menengo. Mundur-mundur. Ki aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Eh, Tru, piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa? Ya, pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut, ha? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu.
panjenengan kalian Ndara Puntadewa kalian Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampean undung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampean undung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng arah kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu lho masalahnya? Waduh! Tak kecak-kecak kowe. Aku tak takon, aku tak melu nesu. Ini lah omongi. Ndara warku Ndara nundung Ndara Sedewa. Wus! Mergane? Ndara Sedewa nggondeli pustaka Jamus Lima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndara Wati. Terus? Ndara Sedewa diseneni Ndara warku Ndara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Monggo nek rangno siji iki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah yo iki mau. Iki mau. Atis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu ya, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Sinuwun Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Hooh. Lah iya iki nesune nggon endi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho gong anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasane nesu. Eh, ya nesu karo kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ngerasa suluk, ngerasa suluk. Gak suluk barang ora. Men kita greget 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 ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke. Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus 5 Sada. Pustaka Jamus 5 Sada. Aku nek nganti kok bapak ora klakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekane mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kok kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Ha sirammu nutupi kok. Ah ngono luwe cethok. Nggo ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trimo. Tantrimane Bagong karo Petro, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ra iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tre, ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang jodhi mati. Panjen bapak mau nesu arah aku kon moro. Ora dapat dia tu. Liane, liane, liane. Pamane opor. Nek bapak nganti nesu arah sampean. Bapak ngetokin kekuatane bapak. Kekuatane bapak mau apa? Apa tu? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku kurang ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe ciloko nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Eh, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm?
kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok delangap-delangap. Ucapmu ning Kedhaton Negara ing Kamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampe namu dhewe tau naune-naune. Tru. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliyo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengkaning Prajo Ndaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong lere iki. Garepe mumpung Sinuwun Ndrawati durung adoh. Terus doya ya, Tru ya. Yo, bekakang nang dalan. Yo, yo, ora apa-apa kok, yo. Manik jajalan surtane baune iblis lanak ratu e diancam karo batur-batur e arep do ngopo e Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo. Kulo bingung piyambak Koko Prabu. Teko lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kulo mboten mangertos kedah kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu mandura sajake mirang sarta miruna kelawan ponokawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi. Ya kok aku ya ora ngerti. Aku ade kok klepat lunga. Ayo karang men. Ketok gayeng e. Oh gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mesthine Sinuwun Ndrawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kereta. Heeh. Titiane Sinuwun Ndrawati iki kereta Kyai. Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, iki. Oh. Ayo, kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki, Tru. Ha ta, iki lho, Pak Tipak ban iki lho. Tak turute. Yo. Ngati-ati lho, Gong. Keparing yang putra ing pringgondane Cemadung dawuh wa Prabu. Ning bali dateng yang putra pun tetuko. Kula Cemadung dawuh. Oh Prabu iki kalpung utawa ing jangkar bumi Cemadung dawuh. Pak Dhe ning ngopo Pak Dhe kok nimbali karo para putra-putra kabeh? Gatut Kaca Antarja Antasena wonten timbalan. Wonten timbalan ana dawuh apa Pak Dhe? Waktu dina iki aku wis nyuwuni dipalilahi wong atuamu ya kuwi adiku Jodipati. Supaya yang wigati nglumpukake kelawan anak-anak Jodipati Gatut Kaca Antarja lan Antasena. Ingkang wigati bakal ndak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong. Dhiripun kados pun dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten. Wonten pari damel menapa? Wong Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten. Gatut Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Waktu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Kyai Prabu Ndrawati. Ing nalika semana rawuh ning Praja Ngamarta kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Kacarita Praja Ndrawati ketapan pegeblok akeh para kawleng ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya. Mongko bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus Klima Sada. Malah iki mau meh wae dadi geger ana ing Kedhaton Negara Ngamarta. Luripun kados pundi Dri Paduka paring dawuh mekaten. Ngerti yo. Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep lima. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal.
Lho, Pandhawa mboten jangkep gansal kados pundi, Wah Prabu? Sih, Pak Dhe, Pandhawa kok ora genep limo iki? Ana apa? Antasena, piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep limo kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep limo iki ngopo? Panjen bener ngendikane Pak Dhimu Mandura. Pandhawa ora genep limo. Terus pamanmu Bumi Rotawu tak tundung lunga. Mak Jelek Sediwa. Yo. Dasare? Dasare wani nyentulani rembuke bapakmu jadi pati. Kok nyentulani rembuke bapak jadi pati? Ngerembuk perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kabeh wis arujuk. Mbarep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha mathuk lan rumaja. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekagian gunem tanpa guna. Ora sarujuk lan ora mathuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati. Kowe ngerti watake bapakmu. Aku yang dicentulani rembuk karo sapa wae. Mesthi ora bakal tak anggap gedene mesthi bakal tak tundung lunga. Mula ora ngomongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe. Nawenes-nawenes bapakmu mesthi tak tundung lunga. Oh sik, perkarane aku tak takon. Mak Jelek Sediwa tak tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak iki perkarane apa? Sing dirembuk apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka Jamus Klima Sada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta? Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti wales kabecikaning Nata Ndarawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap atur Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka Jamus Klima Sada digawa ning Ndarawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Terus mak cilik ora entuk? Yo. Pak, opo? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kaya aja ngewangi makmu cilik, apa kowe kelakon katut tak tundung. Aku rasa tak tundung aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis to percaya to? Wah, Antasena, piye Pak Dhe? Pamamu Sedewa pancen luput, kosek. Nek didelok tata lahir pancen luput. Nek ditonton saka batin urung karoan luput. Loh, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Mak Jelek Sediwa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa lima cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe, nek miturut aku paningale cetha dhewe, kerep nggunakake permana jati iki ming Mak Jelek Sediwa. Mula Mak Jelek Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Klima Sada digawa ning negara Ndarawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal kuwi api-apike ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Mak Jelek Sediwa nggone nggondeli pustaka Jamus Klima Sada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese Mak Jelek Sediwa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna, ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik. Apike ditonton sih. Pancen Mak Jelek Sediwamu mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndarawati ke Taman Pegebluk tenan. Nek ora. Ayo. Pustaka Jamus Klima Sada wis kepancen digawa Sinuwun Ndarawati. Mongko Ndarawati ora ke Taman Pegebluk gedhe-gedhene ana panyokra bawaning Mak Jelek Sediwa. Yen nata Ndarawati iki dudu nata Ndarawati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndarawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Jelek Sediwa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndarawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Klima Sada diasta dening Wanda Ndarawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sopo? Apa Pak Dhe? Apa Bapak? Iya, aduh meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sopo? Sing arep tanggung jawab sopo aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora nduwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora?
Lah saiki lagi do mikir. Oh, ku seneng anu ya grusah-grusuh. Anggere nesu terus minggat, anggere nesu minggat. Boyo mikir, majelis diwa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae ki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak ki nggunakake akal, ning ora tau nggunakake akal. Ning majelis diwa kae nggunakake akal, ora tau nggunakake akal. Akal ki kalah karo wakal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah nggunakake cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Ha, terus Semar loro. Loh, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh. Pandhawa 5 ngundi pustaka Jamus 5 soto kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe ngundi pustaka Jamus 5 soto rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus 5 soto wis diasta dening Kyai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Kyai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus 5 soto. Galuh kanca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyakan yen maning wani gawe loro ning Kyai Prabu Kresna. Mongso berontak paring pun Bapak Seso dina iki. Dene ngestaken dawuh, nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok koyone kuwi ora watak Yanto Senopati. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya buta. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus 5 soto ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembangi wong loro ki tekan ning pati, nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan. Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae menah sing buri kae. Ngopo? Cendhasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak ki bola-bali wani ki mergane aku mung ngeling karo bapak. Sune iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garo Kaca, Kakang Antarja mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwian dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garo Kaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndhoki Semar. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wati. Aku dhewe ya bingung lah, aku ndak tak mampir ndelok limbukan barang. Wis adoh le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu gembos asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho, apa? Gembos asmara. Gubuk. Kuwi kudu gembos lho. Tak kira nek gembos asmara, nek gubuk asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Caedan ora. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Piye ya, Gong? Embo. Apa ning Darawati wae ya? Jujur Darawati. Nek ning Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus 5 soto, mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh.
mudar ya? Mulai wae po. Weh, mulai kok nek ade omong bapak. Pak Pendhawa karo Pustaka Jamusri Masada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik, sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah, kok sarwaripun ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Asa kurang ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon, butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamusri Masada ya iso tekan Karang Kadempel. Pendhawa lima ya iso tekan Karang Kadempel. Pendhawa lima ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti. Sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye ya? Ora ngerek aja to. Wah, jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ayo. Iku lho kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wede-wede Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngumbek kuwarat to. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mesine digongkon Ndara Werkudara. Kanto Sena, Petro, Aru Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ayo. Merkasa awake dhewe. Slamet to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petro slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya matratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon teng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Wih kuno banget lho Gong kuwi. Kadang kala ya masuk wong aja sok mbuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Aduh. Kakang Garukaca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yayi Kresna Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Aku kok terus kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sikik. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garukaca wani ra? Ambok modar nek wani. Hari kono ku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candhak sira kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong musuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani e, Mas. Wani tenan po, Gong? Wani ambyan Garukaca iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 taun. Ha isih cilik kuwi. Ha iso, saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki kok do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru.
Aku antar Jawa ae. Gah rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak ngerti. Wis yo. Iso napa Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk kakang garuk cakang turjo. Oh nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet tambegan kok mburi metu. Wis dian pirang sasi ya, truk ora bebuang kowe. Batang ambu. Wah, mak sentuh ngono. Sak bes mambu kabeh. Nggo namu nek. Sak bes mambu kabeh iki nggo namu. Ha niat pancen tak uja ya kan. Wis gampet tambahan, nggih. Tang samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh, kocap kacah itu nalika semanten. Eling-eling Sang Antasena, titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sediane ana. Sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguasaning dat kamurwek dat. Katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Wes. Woi. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wes. Wis nggaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene, nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa aku. Yo. Nah, semono kuwi suarane pas. Yo, Dimas. Nah. Kakak Garo Cong, tenguk dhuwur. Kakak Garo Cong. Apa kok dadak jeblok bane? Garo Cong ini omong ramak, ngono sih dadak. Kuwi rak ndoro werku doro, ora sades to. Gah aku. Kakak Garo Cong. Gadange pun Kangkeng Diman Sono Sinono apa kan? Kurang gede. Hah? Kurang gede. Waduh, aku rekoso tenan terus aku mau ki antar Jawa ya. Wis to wis dadi kok kurang gede. Dia Sontoso. Grimas Sontosena. Kurang gede sithik. Grimas Sontosena. Diantepke. Grimas Sontosena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir, nyun pangapunten, kamas nyun pangapunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Garuda ora usah melu omong. Iya, Dimas. Ora usah omong. Ora bakal omong, Dimas. Akhirnya Demes, Demes wae. Iki engko ana Antarja karo Garuda tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-kadang tuwa. Iya Dimas ku lho prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Garo Cong. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru.
Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Roma bangga pakut katinyo mawukat katinyo mawukyat ngong iro wang wang ngong gugu karpi di Mas Ono Sino karena si Adi bilang aku tadi koyong ini kanan nih Dimas iki bilang aku tadi koyong ini kanan nih kose aku itu mau kira tau bisa karo kakak ngontor cok kakak karo cok gue ditimbali karo bapak dikongkon karo siwo manduro aku ratau bisa aku tadi ki eneng gadut kocok Dimas iki sobo aku waning ngomim borupo lawan pun kakang iki sobo Dimas rasa Dimas Ono Sino iki sapa iki? Kok ani modho rupa, modho rasa karo pun kakang. Sik, kakang meneng wae iki kok tak dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Garukaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo kakang Garukaca karo kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Garukaca sing teko ning mampan kene cetha kowe telik Mangindra Jala. Ingkang membo kadangku loro. Yen ngono, apa kelakon tak jotosi wong telu? Aduh, mati aku. Gampang toh ulah kok ming gampang banget Dimas kampus si wong loro kaya iki gampang kaya iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan iya Dimas jengkulmu mlocot wis ora ana mungsuhe kok Dimas ayo salin Gong ha salin mbok aku tak ngene iki wae arep nggo ngopo kowe iki ora salin wah, wow, orang aku gamelan barang ini ya. Kecekel ya, bro. Tapi ada tadi Garut Kocok kok mau salin orang. Kayak asik ya. Aku dari Garut Kocok tadi ganteng banget ya. Ayo, golek-golek cewek. Wah, wow, ingat momen yang mengharap sampai naik sih, orang. Bes, ini ki urung rampung, lah terus. Kaingku nek wong loro kaingku do kondo karo Pak Di Bolotiwo karo bapak. Kulo didandani Bolotiwo, niki main Werkudara, main modar. Ha. Aku dandani Werkudara, karo Werkudara teko. Wah, ono sing padha rupa aku bres. Aku Bolotiwo ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing cacrat setan bawono. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatra nang Bakrasana? Wah, dalah. Persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana sing maning jajalan sekitan bawono sing iblis nang bojo jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah, bablasan tau Baladewa hah? Baladewa kowe mau nimpi Baladewa wah ketrucut kuwi Baladewa wani pitu asih jauh ora iso kowe ora iso aku sing dadi Baladewa kula Baladewa nggih yo Bagong bapak berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean konto sino heeh ya pokoke dadi bapakku sementara
Siap. Ning yo ngenteni dhisik, ngonek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Ngene ana swara wong sumbar-sumbar. Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengki nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Loh, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Ah terus sing Ndara Werkudara nesu, ayo men tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa Tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandung bolong. Bagong kowe menyang endi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindak Yai Prabu Durawati aja nglakon dosa. Ponangan Baladewa bontot ana krincong sikilmu. Lah niko wis bengok-bengok. Niko wis bengok-bengok. Yo, kowe gek dosa ngampet-ampekan, Petruk dadi ayo kowe. Iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene, nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi iki ketoke. Ora dajari lah. Aku iki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso ya semu. Ya wis kurang gedhe, Kong. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan, swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe ora mambu ra. Ayo guys. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe iki sithik, gedhe iki sithik. Cengle rada didingkluke cengle. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah, Kang? Ae. Aku ki menang-menang sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono do rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah antasene ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadhangipun Kakang Yayi Werkudara. Jadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati sawiku diri. Ora munggah medhun. Ajek. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedih lho, kon ajek iki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Eling sadar, kowe sandang ampur Werkudara lho, ora ho. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Poncanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Hei, ana kawan. Kowe padha menyang endi kowe? Pecandala bontot ora krincong sing kandhane ayo. Wah.
Ayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing modho rupa karo aku. Jalo tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakabeh nyai dhewe. Ayo lungguh. Lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhah gedhe iki sapa iki? Weh. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satrio ing jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblis e Petruk iki. Weh, waton bener nek becek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Esuke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petruk ora ganti wujud gredhen kok jeblok sewu. Ah, tandangi lekayane. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo menak go topenge. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriane ngendi? Kasatriane njodi mati. Bojone pira? Bojoku ana tur. Waduh. Wah, duwer.